Kaya ngelancana arus mudik arus balik Rioyo dalam tol Probolinggo Banyuwangi utawa Prosiwangi mulai dibuka fungsional mulai Lawang Gending Kabupaten Probolinggo sampai Lawang Besuki Situbondo. Masyarakat isok liwat gratis mulai tanggal 14 sampai 29 Maret 2026 jam 6 isuk sampai jam 4 sore. Dalan tol Probolinggo Banyuwangi mulai dibuka fungsional dino iki. Dalan iki dibuka sauntara geng lancarno arus mudik, arus balik Rioyo Idul Fitri 1447 Hijriah. Jalur sing dibuka mulai Lawang Gending, Kabupaten Probolinggo sampai Lawang Besuki, Kabupaten Situbondo. Jarake kurang luwih 50 kilometeran. Warga sing mudik iso ngliwati dalan tol iki gratis mulai tanggal 14 sampai 29 Maret 2026 antarane jam 6 isuk sampai jam 4 sore. Pemudik teko Surabaya sing ngarana Situbondo mlebune liwat Lawang Gending Kabupaten Probolinggo terus metu nang Lawang Tol Besuki Kabupaten Situbondo. Lah nek waliane mlebu teko Lawang Besuki. Tapi khusus kendaraan gede gak isok mlebu metu teko Besuki, cuma isok nang Lawang Paiton. Dirut PT Jasa Marga Prosiwangi, Adi Prastianto njlentrekno, progres dalan tol Prosiwangi mulai Lawang Tol Keraksaan sampai Lawang Tol Besuki wis nyandak 97% luwih. Dadi cuma kari finishing. Rambu lalu lintas ambek lampu dalan yo wis dipasang. Lah saksuwene dalan tol dibuka fungsional, petugas gabungan teko Jasa Marga, PJR Polda Jatim karo Satlantas Polres Probolinggo, ambek Satlantas Polres Situbondo bakal siaga gawe nglancana arus balik arus mudik Rioyo. Para pemudik dijaluk hati-hati badhe waspada nang embong, khususnya nek liwat dalan tol Prosiwangi. Farid Falevi, JTV.